ngaturaken kasugengan para pamriksa. Sugeng bebangkian kalian wayang wong suka budaya lemah tadi. Siang menika sampun sumadya ngaturaken lampahan Sri Kandi Suratiwati, pethikan saking lampahan bangun Candhi Saptarga. Dipun sesepuhi dening sederek samati. Wontene dalang sederek santosa pranata iringan. Arsa Rintoko sarjana seni, naskah tuwin pendapuk sederek Darmati, tata rias Kartisa Grup, penata tari sederek Parjo Waranggono, sederek Poniati Hartini Sutsarjiah Estania Laras, pendapuk dapukanipun para kanca Resi Pujanggono sederek Parjan Suradiwati via tantripun Resa Rizki A, Rizki B, Ula Chandra Geli Jopan Reno wontene Drupadi sederek Ponisa Yuwan sederek Dados Arimbi Sembodro dening sederek Hartati Sri Kandi sederek Sekar wontene Sarmi Parmi dados Larasati Sapina Palupi wontene Parjo ngayet dados Gatotkaca palsu Gatotkaca A sederek Kawit Bumi Loko Katidak Sumijo S Kopik ngayet dados Patih Kala Lodro Sutres Kalapati Lokowati dening Yuwan Tumijo ngayahi dados Kalapati wontene Kalayaksa dening Kuat. Kala Jengkirat katindak Sustamto Resa Wadya bolenipun Rizki A, Rizki B, Ula Chandra Bendi Reno Yepan Juli ngayahi dados Cakil Puntadewa sederek Wagya Kunti Sapina Suyati ngayat dados Kresna Perkudara sederek Sunar wontene Janaka sederek Karyatun Jilan ngayat dados Antareja Bambang Priyambada sederek Adit wontene Trubus Semar Gereng Ngadya Tenanto Petruk Bagong Rujuk Togok sederek Marga wontene Belung sederek Rus. Sugeng siang sugeng preksani ngantos babaring cariyos nuwun.
Arya Wangsit pindha kumbang nguswa matu sarining tawang medharno ngelmu kang nyoto mangkuliring kasarjanan mamayu ayu Siwana rungsit kepengin maos ungkum awit serdanipun Kanjeng Rama Swargi Prabu Niwata kawaca dhateng para Pandhawa nyuwun bebantunipun Eyang Begawan. Monggo Eyang kula dherekaken. Kanjeng Eyang. Kula Kanjeng Eyang. Nuwun inggih Kanjeng Eyang, tanpa pangestu Kanjeng Eyang.
togok trembelung sorawita kelingono sang togok trembelung sorawita ik Keju aku mau wis kelumah nang kalen kok. Kaya ngadeg. Nek ra ngadeg tak jamoni lho. Togok belum. Nggih, dawuh Gusti. Iki Kang. Kita timbali kaget. Nggih. Lah yang wong mau ayu-ayu kok saiki dadi satria kaya ngene. Ah, biasane ki les sekolah yo ning SMKI kok dadi wujude kaya ngene. Aku gagah to. Heeh. Ning nek Wis tuwa. Gatot kaca kaya ngene iki njur weton ngendi? Nek tatan gendeng ya udu. Gagane Gatot kaca kok suarane kok liris iki. Iki pocong. Oh. Saka pocong, Kang. Iki Gatot kaca putung ning ampung. Oh. Jan wis tuwa aku si ampung. Niki njur karepe kepripun kok dadi molak-malik. Kula sira kabeh tak timbali. Nggih, pripun? Aku bakal ngomong arto dudulno dalane. Nang Amarta ajeng napa? Aku bakal malahan bersih jane. Yang Prabu Dewata Kawoco. Elingna Kang Togok. Nek ten Ngamarta niku ku wonge do ampuh-ampuh kabeh. Ora samakan mriko mawon pripun? Aku yo tegel kok mandiri. Lho, kadigayan sampean niku napa? Apa Kang? Iso mabur iso ngambah ngantur. Loh, nek meng mabur niku yo Gatot Kaca ya Kang. Angkatan udara. Aku bisa ambil bumi. Bisa ambil bumi Kang. Kono ki ana Antarja. Oh iya yo. Antarja niku kan Antarja. Pas cara nyawa teng mriku niku napa Gusti? Aku bisa ambil segoro iso nglangi. Wah, metu banyu. Antarjane angkatan laut yo Kang. Sena ki. Kula kandhane nek iso ki rasa metu-metu mawon. Mah penak. Dekem mawon dekem. Nah aku ra didadake Gatot Kaca nek kon dekem ki. Oh nggih nek ngeten sampean tetep ajeng ten Ngamarta ngudu ora wirang. Iya lho teko yo. Ayo tuduh kaya Kang lho piye meneh. Ane kula kepripun dan jenengan iso mabur aku lho. Kowe tak tekelan napurku ngutuke nang mburiku. Ning hati-hati aja mantek gobrok. Siap. Ya Kang yo. Aku mburimu lho. Iki arep kene lho Kang. Cilaka iki mongko aku ngasor iki. Loh, aku wingi kadene mantran karo Kanjeng Pikulun Bathara Ki. Sing kayuwangan nang pakempulan kono wae. Ya engko ora iso mabur alon-alon ning tak cobani sike. Mantran sakti tak cobani sike. Kula kolak kacu pacu kula kali kilen kula. Oh, njepiping ngene iki. Nek njepiping di ngono-ngonoke. Lenggamil iki mengko sike. Oh, iso mabur. Dhuwur. Aduh. Amor manuk. Kok manuk gede banget nek sapa ya? Oh, nek Kang Tama ya. Oh, ayo. Arang dijamoni maneh. Kalau udah layangan, wah jan iki nyemelangi tenan nang dhuwur ngene iki. Bola-bali ngundho layangan kon adoh saka
jaringan listrik ya do ngeyel anggere mati ya ngomong layangan listrik mati ngomong layangan ambo ya ada sekat jaringan jadi iki nang iki sing PLN ngomong nek layangan iki seneng wong loro sing pirang ki lho oh dhuwurenan kok ya oh lah zaman ya ini zaman saiki kok aduh kamar mandi kok ora nggo gendang mengkono sing ngadus wah ora umum sing ngadus ya dia tenan iki wewe kok ya sing ngadus iki oh jan wah mbangane kesuwen kok mesti bablas iki nek ora njaluk bantuane Mas Arsa sak kanca wah angel tenan ya Mas pelayakan Mas sambeting lampah lepas tinta iro risang Gatut Kaca ingkang memba warna ora kaya ateking pertapan Taman Banon Cinawi Dewi Waradupati kadhep sanjane para garwa-garwa Madukara menawi tinon saking Mandrawa nglaras kaliyan kawontenan
Manutya Yutama Om Ngambara ruming kusuma Watana ngambara rum Dasar rayu rinenggeng busanan nira yen ngandika kawiya pronto Mas kinunjang mas kinunjing Diajeng arimbi prayogakna lungguhmu diajeng samengkata diajeng wara Sumbadra Raya Basukita diajeng swanmana ing ngarsaku iya diajeng tak tampa mung astuti kuwe genti sira tampa diajeng diajeng Larasati sliramu raya padha Basukita diajeng iya diajeng tak tampa astuti kuwe genti sira tampa diajeng diajeng Wara Srikandi iki kok kaya nasawane putraku Gatotkaca mulane tak dangune mula padha wigatekna diajeng Yer putraku kula Gatotkaca sajak sumengko pengawak braja anggon ngusowan ana wigati apa Nger iya Nger tak tampa astuti kuwe genti sira tampa Nger Tapi dadi jimat terhadap kayuana salajengipun dipun utus Prabu kula Adus ngambil jamu Kalimasada pinangka anggenipun bangun Sabta Harga Ratu iya Nger kula Gatotkaca mula enggal maju tanpa ana jamu Kalimasada Nger ngambara ruming kusuma wadana ana wong saji Nger kula Gatotkaca
Gatotkaca kok sowan maneh ana apa, Nggir? Aduh Kanjeng Ratu. Kenging menapa panjenengan dalem dangu dumateng kula bilih kula sowan malih. Kamangka kula nembe sepindah menika sowan Kanjeng Ratu. Aja sembrono lho Nggih Gatotkaca. Sira iku ketemben wae budal saka kene. Ngasta jamus kalima sada. Lungamu wae ora pamit. Ninggalke kasusilane satriya. Saiki ndi? Pusaka jamus kalima sada. Sak pundhut bali. Aduh Kanjeng Bibi. Kapejahan kula nderek. Kula nembe sowan sak menika. Kamangka kula sowan menika dipun utus Wa Prabu Bathara Kresna. Kapurih mboyong pusaka jamus kalima sada, Bibi. Tenan pengger kandhamu. Saestu Bibi, kula mboten dura. Melah Blai, ketiwasan Kang Mbok Ratu. Cetha menawi wonten Duratmaka nusta jamus kalima sada. Banjur kepiye diajeng Wara Sri Kandi? Nggih Gatotkaca. Kula Bibi, Apa jeneng sira ora kepethuk? Satriya Bindawarni jeneng sira nalika mlebu taman iki mau. mboten Bibi, kula namung sumerep saklebating wewayangan. Namung kula kedhepaken dumateng mboten wonten melih, Bibi. Ger, ayo bali, aja kesuwen ditututi. Monggo Bibi, kula dherekaken. Sampun Kang Mbok, kula nyuwun pamit. Iya diajeng sing hati-hati ya diajeng. Kepapak kepranggol podo prawiro ngelingono yen gawe obronto aning madyaning ati loko
Suradewati seka negara Manik Mantaka rayi dalem Prabu Bumi Loka. Balik kowe sapa, Sri? Sekti tenan kowe. Wes ngerti marang aku. Emane kowe ana cacate? Hah? Cacat? Apa? Cacat? Ayo, cacatku apa, Sri? Ra ngerti kok. Cacate cayu-ayu kok maling. Pinter ngapusi. Ayo balekno Jamus Kalimasada. Tak balik ke Jamus Kalimasada yen Sri Kandi bisa ngalahke Suradewati. Sepira budimu tak ladeni Suradewati. Swarga ginawe ayo. Iya, mayo.